Kandang nih sapi dhisik lur, waktune wis sore wayahe kandang sapine. Yo ngene iki lur, anggere isu-isu sapi ditokne ning plegungan lur. Terus nek wis sore kandang nih, jadi sapi iki mangane gur nek sore ngono lho, sore bengi terus isu-isu. Nah, nek awan yang plegungan ya ora dipakan, tapi sapi ini yo apik lur, lemu-lemu. Nah iki pedete iki lur, pedete lanang, pedet Brahman iki lur. Nah tuh tekan kandang ya dikencang langsung di cepi sukat dengan dipakan sukat lur. Nah ini gini yang disoki nek rawat sapi ini lur, selain yang sawah ya nyambi ngarit karena duwe ingon-ingon sapi yang mana. Nah, itu babonnya babon metal iki lur. Nah itu wis meteng 7 bulan iki lur. Nah itu jadi sekitar 2 bulan neng kok ya wis dipedet neh lur. Ya gitu.